Jajal pisan neh seperti tembus wis tak gawakne pepak jare gomblok kon gawakne banyu gula abang nang wit gedang mburi jarene sing enek mustikane naga apa iya ya. Oh iya lah kae bekase wis luwebek wong telapak. Lah iya ya menang mangsa deui kawasna ya. Lumayan ya. Anu datang. Kula nuwun, Mbak. Kula nuwun. Mangga. Aku enggak nggawa pelem, Mbah. Eneke gur kates, enggak apa-apa ya. Nu penting ka dia kudu mawa duit. Nu penting duit. Komplit, Mbah. Tenang wae. Mbah. Katese jare goblok kon deleh belah kiwa. Banyu gulane belah tangan. Iki kembange deleh tengah jare Mbah. Kon usuk-usuk ping 3. Nomor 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 loh tenan jedul Mbah piro nomere iki berarti tandane Mbah kebule mau pertama arang pisan kerep pindho 1 2 kok gur loro Mbah. Lamun hayang 4 nomor duitnya dikaluarkeun. Duit keluarkan ijo wae ya Mbah ngongko lanti kok ora ngebul ne Mbah. Lah iki metu meneh. Nah ping 3 berarti 1 2 3 1 2 3 6 1 2 3 6 tambahin Mbah 4 angka jujule PN Lumayan 150. apa ya kopi suwun Mbah njaluk titik kok enek chat barang apa ya medi ngechat barang ya apa ya diombe
Ah, goleki turane wong nek Pak Mambeng iki. Lho, lawan-lawan kok ya wis enek wong jegegrek ngono lho. 1236 3728. Jabang bayi, kowe telat. Ngono dek iki ra gelem. Kepepet, butuh dana gede. Lah mbok ge apa? Nggih bayar wong tandur, nggih bayar Pak Ikun, nggo nebus rabuk. Lah kayane buwen dina nderes, awan bengi, jungker walik. Lah rumangsamu apa ora nguntal? Ya carane titik ae no nguntale. Asok pira kowe? Buyuh. Ya iki maneman iki. Duit kok ngene dikene demet. Kuwi duwite mbae mbok jikok selewenthek silitmu ora iso nguyuh kowe engko bengi. Ora apa-apa. Aku lu CS karo mbae. Wis gek ndang, gek balik dipasangi kuwi nomere. Dek ngenane lho tanggaku nembus 4 nomeran. Yo kok kene iki. Tenan ora lho cangkemmu mblah. Lah alah kandhani kok. Wis gek ndang gek balik. Ya wis langsung tak udokne. 1236 3728. 1236 3827. 1236 Titik-titik penting ajek. Bos. Rp150 tadi. Biasanya orang 100. Weh, kok ya roh iki mau. Sesuk mangkat sing buah sih ya. Modal kebal-kebul menang 100 lumayan cair ya. Musuh wong tua iki panggah kalah. Satu seket untuk patang nomor tembus sawah kebaja kabeh pesen tiket umroh